enggak pindah. Oh iya. Oh iya pindah ke pitung ya. Oh bariku langsung putus tek ngono. Hah? Ngono wis nang ngono main langsung putus kene tek. Oh, iso juga. Tek ya kan? Nah. Jangan di sana iki yo. Yang bar main putus tek emang enggak nganggu. Ya ya. Ya biak ngene bisa. Ya piye? Putus saya ngene. Enggak putus saya wis ya. Ojo lah, kanggo beda mbek sing mau. Mau kan isane cerita kita nang kene. Oh, ning kok wis lang biak ngene enggak apa-apa iki ketoknya iki. Yang ku bariku di apa pun iso lah. Ya engko aku sing mutus pun iso juga lah enggak masalah. Bisa so. Oke ya. 1 2 3 action tegang. Yo, Apa sih, Min? wingi aku mangan sambelmu wetengku sampai mulus lho yo. Mosok, Min? Bojomu iku nyambele pakai cabe apa yo? Oh, cabe caplak. Sampai mencret pun aku ngisingi. Waduh, Min. Iki ganggu iki. Min, Apa? wingi kuwi entuk bantuan bansos ora? Ora. Lah kok yo Wah, ora juga. Oh, perangkat desa saiki ora jelas. Kayak penembak amatir. Enggak pernah tepat sasaran. yo ngono. Sing uripe seneng entuk. Sing uripe susah. Ora entuk. Beda wong saiki kambek wong biyen. Nak wong biyen Padha mati. Delok sik. nanti ya kan? Kok ora Nanti. kapal kan? Wis apa? Kapal. Paling paling 5 menit, 2 menit. Mantap lebih paten ya kan? Iya, Nah, wis. lebih eneng gawe-gawe sing lain ya kan? Iya, wis Yo. paten. Yo. Apa sih? Apa sih ngapa sih? Mate lebih paten. Min, opo? Gue ingin untuk bantuan. Untuk bantuan bansos yo. Satu. Toko iku? Enggak teko Ya, yo aku soalnya ini. sambal tekan Iya. sambal. Oh ya wis wis. 1 2 3 action tegang. Yo, Apa sih? wingi aku mangan sambalmu sampai wentuku mulus-mulus yo. Bojomu nyambele pakai cabe apa yo? Oh, caplak. Sampai ngisingi mencret pun yo. Waduh, mosok. Iya. Min. Ah. Kowe wingi entuk bantuan bansos ora? Ora. Lah ku yo Ora juga, Min. yo ngono. Nak sing seneng entuk. Nak sing susah Malah ora entuk. Perangkat desa saiki ora jelas. Kayak penembak amatir. Salah tepat sasaran. terus apa nih ngomong ya? Terus sasaran terus siapa sih ngomong itu? Iki masalah. Pak sasaran sing Betul. susah salah itu. Sing susah entuk, sing seneng malah ora entuk. Lu aku sing ngomong dhisik iya kan? Iya, Iya, salah. Jadi piye kok? Ora entuk. Ora entuk baru dia ngomong ya kan? Iya. Oh, baru aku mah kan? Iya, Oh. salah ya. Maksudnya ora entuk ngono ae. Iya, baru gue. Oke. Oke. Yo, bojomu yo wingi kowe yo wingi aku. Mangan sambelmu. Oke ya. Oke, potongku mulus-mulus. Tegang ya. Oke. Tegang wingi TP. Berhasil. Tegang action. Aduh eneng nih ya apa ya? Iki enggak pernah kok sasaran, enggak koyo wong biyen. Enggak iku. Hah? Sing bercukupan entuk. Ah, rek nyambunge. Iku mau sih ya, wis wong seneng ta mau sing entuk. Iku susah betul Mas. Malah ora entuk. Terus ngono. Bariku? Bariku ngene. Ya, bariku. Bariku sing susah malah ora entuk kan. Hmm. Ya ngono wong saiki. Iya. Iki mau iki apa terakhir? Saiki mau kan ya iku terakhir iki aku sing susah malah ora entuk. Baru ndek enggak ada sing salah iki mau apa? ya meneng urung nyambung iki. Oh, menang. Ya cuma wis Menang. iya menang. Menang. Menang orang putus. Ngono. Iya. Oh, dia Ya ngono wong saiki. Beda karo wong biyen. Wong biyen kuwi ngomong. Iya.
Sambung terus Padha iki, sambung. mati. Kowe penuh iki. Ya ngono. Wong saiki beda karo wong biyen kowe kabeh, baru wong biyen Rusli, baru aku padha mati. Lali-lali apa nih makan sih. Oke sing